Hey, I'm telling you.
Benjing bidal kumur saking ngastino negeri ingkang piala kasta April busana niro lira sorya wadaliro saking jualan ini ngaroso madiangi jalanan kok mungok aring sak pucak pucuk ing mukir marbiak-biak yang sumirah kena soroting soryo nampak megolan kuno kuno lo niki perkadang Sutrisno Dewa Utala Putri Kantar Stasiun Gunung Rokatan lo niki sama niko perjuri kutari panggih kami baca yang terkakam sakwa berani kami jari sakit kena kuda bantar oke untuk saya buat nomor buruk jokono si wantoro temu juan tening keraton kandiri saperlu angkoy yang putri kendiri kang judul kocemani dia ayu dawi sanggol yakin yang kena bikal dening sang prabu jalan jalan hiu ugi sang prabu jalan gebe wak pilih kang sinti peraipun kawulo nyuwun dong apa isu mengil cat berani dening perkadang putar sama libur tancah pinang gerah ayu kami sendiri ing sampi kol ing masuk poro tantomo putro langgeng pilih lomak seramati toik diaris kalian siap siaga Oh,
Bye.
Coba tangan asko memang nengok
sami. Thank you.
Adik Cita Ramadhani. Sekali lagi, Adik Cita Ramadhani.